ana ing Gunung Pati Ayam. Nanging cetha lamun toto ing sumber kuwi dibendung. Ya nggih. Menika buktine. Mapan ana ing ngendi Baron Skebes kok kandhak iki mau. Adat lupianipun nggih wonten papan menika. Apa yo Lah. Luran kados kebo. Nggih nika. Apa yo munggah anggone buron. Anggone nyilem kuwi mau. Nggih. Nggih. Salah kelas sakjroning atiku. Kepengin mangerti manungsa saka Spanyol kang aran Baron Skebes. Kados makaten kuda. Nuwun sewu pisanan. Teges kula tambuh menika mboten pancing dereng wanuh. Nitik sandangan panjenengan mboten kalebet kawula wonten Kadipaten Pati. Menapa panjenengan ingkang paring asma Baron Skebes? Pancen bener, aku Baron Skebes. En kowe sapa? Diwanuhake, aku Wasis Jayakusuma minangka sembahana ing Kabupaten Pati. Tuan Wasis Jayakusuma Pancen bener. sesembahan ing Kabupaten Pati. Baron Skebes, mapanmu ana ing Gunung Pati Ayam saya mbendong tuke sumber. Kuwi gawe gegere ana ing Kadipaten Pati. Mula saka kuwi tak jaluk sedulur Baron Skebes. Bedal bendungan kuwi saya lamun to bisa aja mapan meneh ana ing Kabupaten Pati. En Tuan Wasis, yen en kowe ngangkon begah en ora bisa. Mergo hawane panas. Yen aku ora kungkung en kae, en aku ora kuat. Banjur sapa sing menehi lilah sedulur Baron Skebes mapan ana ing Gunung Pati Ayam. Sing en paring lilah Ratu ing Mataram, Tuan Panembahan Senopati. Sedulur Baron Skebes, Apa? Gunung Pati Ayam kuwi wewengkon ana ing Kabupaten Pati. Ora ana sambung rapete kelawan Panembahan Senopati ana ing Mataram. En Tuan Wasis Jayakusuma. Yen en kowe duwe sawadan sing kaya ngono, en aku ora peduli. Sing baku aku diwenehi bumi Pati Ayam, en Tuan Panembahan Senopati. Mergo aku kalebu sesembahana ning Kabupaten Pati ditangisi kawulaku. Sak bisa-bisane aku bakal nentremake Kabupaten Pati. Saya Baron Skebes kudu ninggalke Gunung Pati Ayam. En tua, en pancen en kowe ditangisi kawula en kawula Pati dudu perkaraku. Pancen kuwi dudu perkara. Nanging mapanmu ning Gunung Pati Ayam kuwi perkaraku. Yen kuwi perkaramu, iki aku ngedemi jauh en Panembahan. Sapa wae ora bisa ceuce. Lamun to aku meksa Baron Skebes supaya ninggalke Kabupaten Pati, En aku bakal meksa. yen kaya ngono kapeksa, Wasis Jayakusuma bakal tumindak. En Tuan Wasis, Baron yen en Tuan duwe gamang sen ampo. Jopo sing jatuh kayo tanake en Baron Skebes. kaya ngono. Ingkang atos-atos. Ingkang atos Kanjeng Pati. Baron Skebes, Apa en Tuan? sing duweni kasuten sing kaya mengkono ora trima Baron Skebes. Saiki tampake pusakaning Baron Skebes ana ing ragane Wasis Jayakusuma. En Tuan Wasis, en pameto bojolan anakmu. Mergo kowe bakal en nampani en pusakaku. Kaya mengkono. Yo! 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 Baron Skebes, En kowe bojado. wewan aku padha-padha Ratu Momo Sanjata. Lah iki perkara iki tak simpen. Aku njaluk inah 40 dina mangkone dipajutke anggone tetandingan.
entuan Asis. Kowe njaluk wektu 40 dina. Pancet ora bener. kesuwen. Jadi ngopo kok kesuwen? Kok ngenteni sedina ae kok sering tak rampung tak wis. Mergo iki perkaraku. Lamun to kowe ngejak rampung kok sore, iki supayane wong kene kabeh nimbali terus. Kayak ngono. Yen pancen entuhe njaluk 40 dina, bakal tak sembadani. Kaya mengkono. Kakang Patih, jadi jabian sama turun balik ke